Para sedulur kabeh pandemen kesenian Jawa, nang wektu siki aku dadi wong tua lagi kerasa bingung. Sing dimaksud kerasa bingung jaman siki kok ora ana wong sing peduli maring kesenian Jawa, sing maune ora nang kana-kana be ana nang bokol bewis ora kula. Ya contohnya pirang-pirang lah kesenian, ana seni candung, ana ketoprak, ana seni kuda lumping, ana aplang, ana ngapa. Kok nang waktu siki desa Bokol amleng jides. Lagi aku ya jane diarani bingung ya bingung, mergane aku wong seneng kepengin nguri-uri kabudayane wong Bokol bae. Ora susah ngomong nang wong anak-anak, wong nang Bokol bae wis ora kulak, wis ora mawin dadak goleti anu wis ana. Lah tapi kok aku rasane bingung. Wong kesenian sing jenenge kesenian kuwi angger dhewekan ya anu ora dadi. Kudune aku duwe kanca duwe batir. Lah sakwise kaya kuwi kok mbok menawa mengko aku krungu-krungu jare nang Bokol nggih anak sanggar sing jenenge Sanggar Purwakala. Lah gue nang kono aku duwe kepenginan, aku kepengin mlebu maring Sanggar Purwakala supaya nek Sanggar Purwakala bisa urip, bisa ngururi kabudayan Jawa, kabudayan sing wis ana, sing siki katone lagi sepi nyenyet, adem kaya wong turu. Keprimen carane ya aku bisa nguripena kesenian Jawa sing ana ning desa Bokol. Mangkan ki Purwakala ki duweni karep arep nguripaken, arep nguri-uri kabudayane dhewek wong Jawa sing contone ana candung, ana ketoprak, ana seni kuda kepang. Jangan Purwakala kuwi siap nampung kanggo sapa bae sing pada gelem nguri-uri kabudayan Jawa. Lah ning angger dhewekan ki rasane ya bingung. Mangkan angger bisa nguri-uri kabudayan Jawa, kaya-kayane kok sing jenenge kabudayan nguri-uri kabudayan ora ker nguri-uri tok ning urip-urip nek mengko wis dadi ananing kesenian-kesenian sing turu ditangi kena. Kudu bisa nguri-uri lan bisa nggo ngurip-urip. Mbok menawane mengko anak dalan sing kanggo mlaku nguripaken maring kesenian Jawa. Lah aku ki kok bingung, ora duwe kanca, ora duwe batir dhewekan. Aku duwe batir siji, tapi wonge kok dadi keset temen, ora gelem ana wong lagi jagongan apa merek apa-apa, kok ora dadi ora tau gelem ngendong lah intine. Udah lho. Sapa Der? Akanya Deder, Der? Iya, apa Ber? Iya. Ya, kayak. Ngene salaman selamat. Oh iya. Keprimen anu kandi bae. Mudah mengene aku sriwing-sriwing batire pada turu karo wong romet nang endi kae apa wong waras kaya kuwe Der aja ngomong romet kok gemblung. Aku ki agi ngudarasa, aku rumangsane wong Jawa bisa duweni kesenian Jawa ning kok siki dadi agi keseniane ibarate kaya wong turu. Dadi sing bocah nom padha ora duwe greget kegawanan alam siki jare anak alam anggar ora edan ora keduman. Lah kowe nang kono malas dadi edan ora keduman, malas jan kebablasen. Nah aku kepengin nangeken Der ki keprimen carane Der anggar manute sampean ki kepriwe ki dadi anu yen urip-urip kesenian ki Der. Mulane nyong teka mengene arep udarasa tentang budaya seni Jawa. Dan nyong bodi duwe alat pirang-pirang aja kae nganti ramatan. Orang ana sing bersih, ana candung, ana gamelan, sing ora kudu ngenteni wong liya. Angger pancen awake dhewe arep urip-urip, aja ngenteni wong liya dibakali nang awake dhewe. Sebab jare bakal Bokol mbok bakal. Dadi ayo aja ngenteni wong liya, Der. Nyong wong seneng awit gemien. Sereh ning nyong wis tuwa ujarku generasi menerusi, ayo generasi menerusi cara ngomong apa. Dadi siki
nggo nguri-uri apa ngurip-urip nerusaken budayane wong Jawa. Ayo kowe dadi ujarku wong wis kae kowe kok dadi kepriwe ngomong begelak-gelak. Aja kowe der. Kita ngomong nyong ngakoni wis tua ning sing seneng seni. Ndak sing arep desaini kaya ngono omahe adoh arep teka kudu sependengan. Lah sing ora masalah sependengane der, anger wong pancen wong karep, wong niat, wong duweni kekarepan arep nguri-uri, ora pandang adoh, ora jare ana udan, ora jijik. Siki ora pikir kaya kowe. Sing penting nang awake dhewek siki ayo padha mlebu maring Sanggar Purwakala. Men Sanggar Purwakala ki mengko bisa aweh petunjuk sing kanggo wadah maksude. Ayo kanggo wadah kesenian Jawa keprimen carane men Jawane dhewek aja ilang. Mulane nyong wis duwe angen-angen awit wingi desa Bokol ana sanggar sing wis maune uripe bahagia kementar mengana-ngana sing aran pengunjung umed kaya semut kenapa mati macet-cet kaya piye. Lah ya pikiran kira-kira perjalanan nang kono kowe prihatin biasane kaya piye der. Aku kae duwe tangga. Ki jane ya wong seneng kesenian, tapi cerewet der. Cerewet banget nang kono. Dadi alasan beboi banget. Wong seneng tapi beboi. Ya kaya piye? Wong cerewet sikit tunat cerewet tekan yen pancen tujuane maring seni seneng arep mbangun kesenian tunat bae. Ya arpa nyong apa ora ngerti wong cerewet kuwi anu wong seneng ning seneng cerewet de penggapi bae anjur malah apa gane kira-kira matuk kira-kira gane dadi tetupna pemikirane nang penilane ngono anu mlebu apa ora nek mlebu ngomong aja ngomong masalah mlebu aku mlebu metu ngasih tae der. Wes nyong percaya, aku sih tae jeng. Nyong anu sapa lari gemien, ora kajan nyong wong murid dadi siki kae terus kaya piye bae. Kaya bae siki jajal kancane jenuk ayo desa ini. Nyong duwe sedulur wadon, jane sih kaya mengkuti jaman siki. Ning ora tau blemerep. Karepe nyong kan nggih mengko arep padale awake dhewe bangun kesenian dadi mbok menawa wong sing ya ngastana desa Bokol kowe pada oh mangga siapa kowe der kae anembe sing wong ora kena dirasani ketone kaya wong kang wong gemien kowe aja ngacokan rasani wong aja rasani tekan dhuwur kowe rawan apa rangga mulane rek Kang Gleder Kang Hambas ya priwe iki wong aja seneng rasani apa sih kok sampean mau ngomong Bul kowe aku ora kenal nikah ya salaman Bul ya aku Hambas Bul nyong jane jenengane sing main siapa ya Jambul dulu resi padahal nganggo A berarti sedulur orang nganggo A iya ya, perlu nanti mau pada yang masalah pejane kuwe anak kesenian, anak masih metu aparane jane. Kagian Bul, aku lagi duwe gagasan iki. Aku wis tua, awake dhewek kowe wis tua kaya piye priyatin maring desa Bokol kok keseniane jan kaya mandeg set ora ana sing gelem nguri-uri. Lah aku ki kepengin nguri-uri nguripi kerja bareng karo jere Sanggar apa? Purwakala ya, Sanggar Purwakala. Aku kepengin duweni karep ayo nyong wong sing wis tua-tua ki nguri-uri nek bisa ayo karo bocah jaman siki aja pada ngilangna kejawene sing mau nang Bokol ana candung ayo pada senian candung ana ronggeng-ronggengan ana aplang lambene anger nyemot sing pas karo kata-katane. Ya wong aplang enggak kurang. Kesenian jenenge kesenian aplang kudu wong aplang-aplang. Rumasane mereka wis tua, Bas. Aku jane sih aku kepriwe malah bingung arep takoni tua. Makune tua
Jawa ya. Oh, 45. Ngungkuli wong tua. Semangatnya 45 anggar nang Jawa. Soalnya mumpung metu kang lawang harus kang lawang bebas, Mas. Anu Siki iya sedulurku nyong anu ngerti dhewe kaya engko kan umah ngerong ora tau metu mari ngarep nyong sinang ngarep dia kegiatane jeneng nyong wis lumayan juga pe cara wong Jawa karep-karep kepriwe. lumayan banget ya gue ini gue mikir ngomong juga ya bahasa nasional ya gue Iya. dan berbahasa Jawa ini ya lumayan banget jadi wis tadi Sini kayak barang kan dreger kan gambas. Kepriwe. Sini kan sakit wong nomor-nomor pada zamannya HP ya. Lah, gue. Sini aja kalah karo HP. Lah gue HP gue sinang aku jeremonge setan tapi setan gepeng. Lah siki sebenarnya sing gepeng udu setane. Sing gepeng menungsane dadi kegawa nang negara ngendi anak embuh aku anu. Sini pada melune wong kulon apa wong barat ya. Wong ala aku gawa angin mbok. Pada melune kemarin wong barat. Barat. Nah, makanya ki kesenian Jawa ki pada terabaikan, tersisihkan. Jadi dhewek ya mayu lah. Seteng-tenge dhewek nguripna ana lengger, ana ebek. Bentarku kaya gue, Bul, dadi ayo dhewek pada ngururi keseniane dhewek sing maune anak. Wis cadung, wis anak. Anu kesenian Jawa, gending Jawa anak. Lah, terus anak kuda lumping anak. Ya gue mikir aplang anak. udah lumping apa aneh kan Ya kayak sing nunggangi pring D6 kayak kuda lumping. baik yang ngarang-ngarani lambe apa kayak udah ebek anggar ebek kan sing digawa dadi ogalake black oh kayak gue Siki ya kang gambas sareng dreger. Siki ya anak senen apa-apa wis lewate kae lah apa TikTok, apa YouTube, apa gue lebih jos maneh dadi dhewek kudu teng promosi nang bokol ana apa kami iki Purwakala. Purwak lah iya Lah, gue gue anak sadar gue kan lebih jos dadi maneh. kena bawa Iya. apa gue mikir tik Ya ana TikTok, ana YouTube. Nang HP, Nang ana. HP apa ana dhewek gere teng promosi. orang tuh yang jualan HP carane kepriwe kowe dadang anu nganggo HP kowe kepriwe bisa ana TikTok, ana YouTube, ana apa bae kowe carane ditapa kena kowe? Apa dibanting apa mengko pada Ya metu? ada bareng matane wong HP lagi go nyambut gawe dibanting ya teng promosi. nyok Kek go modal promosi, kok nang sangat apa anak kayak iki ayo pada maring bokol. Iya, Bu. Dia iki ngomong dibanting jare mateni. Dia malah ngomong ya junjung uripe. Kenyuk-kenyuk. ya gue Anak-anak denyok-denyok. maksudnya denyok apane der boleh ngenyuk ya kepriwe aku bingung ah masalah kayak gue jadi sik aja nganggo nyakenyuk aja nganggo talpil ayo lapas bareng bae karo Purwakala kayak ngono kan ngertinya TV ngarep aja bingung kok TV-ne gendong gak pangene kon jesokna nang piye kene Ya orang kasih maning orang medang ya TV nang kan ora jeblok ora sing data yang TV gedene promosi. sama anak aku gak nekon malah besok apa anu samono lah jare wong Malah akhirnya wong-wong ana ora ngerti anak Purwakala nang bokol. Sidane TV ne jeblok. mongko ngerti gambar wis mlebu ngene TV-ne dotel kok pada ndeleng ketonong karena panjane ora ngukur kesenian tok dadi angger cara nang aku kowe di samping malah ana di sampinge nguripaken kesenian gue karo awake dhewek apa sih sing ana nang bokol contoh padane ana wong ngindel mbok ana wong kepengin ndeleng wong ngindel gawene gula atau priwe anu nang bokol bisa aja gue Cintung lagi ya bahannya apa, serapi bahannya apa. iya ayo gue carane wong ngiblung kepriwe golek ngeblusena ayo gue der ya wong sing arane nang desa Bokol kowe ora ana sing cara mendarenge siki nggo wisata anane apa anane sawah kalau wisata anane sawah Siki kepengen deder, orang butuh wisata sing main-main lewat sawah, deleng wong pada lagi
nanduri kae wong pada lewat mampir lagi nanduri apa yuk kan dadi dhewek ngaroni do kena cetak iki kuwi der dalah anu wong pada pendutan ning apik maning cara gemiyene kae engko dadi liwat wangane duripna kon pada tongkrong wonge nang pangan wangan durip napane maksudnya nang pinggir wangan gemiyen kan wong pada di zaman urung duwe bom jenengane bom siki apa ya apa sih kanu wecek ngerti wecek wecek iya kuwe wesek der wesek gemiyen sing akeh peluru blakatoke jentir nang sing iki soro di jaman iki bokol wis udah F sih aku udah F bokol ora ngerti bokol apa miki gue udah F udah F ya anu bahasa wong siki lah oroni nang pinggir pangan orolin dalam kuku udah F ya orolin dalam kuku gue dadi ora perlu ngurip nang pangan siki wangane kok ngurip kok ngadi di sawah ben saya pada gue makmur wong ngono wong kok gale nyritakna tok wong nang sawah kepriwe prosese kepriwe mengko pada ayo bareng-bareng digarap yang melu maring sing enom sing wis ngerti perjalanane wong sing orane kesenian model siki dan mengenal anu kembiyen yang kenal ning kembiyen kesenian kembiyen cara wonge kodi turu ora menyat-menyat siki wong ke omah wong sing ora gelem menyat-menyat kuwe dibuka cara mulai bangun awake dhewek sing kudu mbuka siki arep keprimen carane buka ayo bareng-bareng dipikir ayo kuwe der mung bae jajal nyong duwe niat kaya piye sing salaku dadi ramane jajal nyong didukung kaya kuwe lah ya siki gari pada ndonga bareng-bareng ya kan der ngambas moga-moga pana apa jenengane miki ngurip napa aja ngomong urip aku harus ngomong urip muri kebudayaan Jawa ora kur muri tok ning bisa ngurip jare miki kok aja ngomong urip balik man sing ngomong kombo bahasa aja, macam-macam bahasa. Ngomong dewek nyosi domae, aku nang ndi kan salah kowe dar. Ke bokol nama sanggar kowe zaman nganti nyong cilik nganti tua wis ana. Ora dadak gawe ke sanggar kowe wadahe kesenian. Lah kenapa sini kesenian Jawa bokol blesak kabeh ora nana sing jengkel sama siji-siji. Mulane kami mau kan sing lagi dipikir kuwe keprimen carane mbok mengko menawane wis bisa urip bisa dadi urip ya dadi ya. Kowe dadi sekarang mereka bahasa ngomong urip dadi ya. Intine ya ayo pada bareng-bareng urip maning. Urip namane. Urip ora urip maning. Udah sih anak lengger ya pada kari latihan sih lengger siapa ketoprak ya nang ketoprak ora susah khawatir yo masalah lengger masalah ronggeng masalah apa nang Purwakala kowe anak wis siap ya garis iki kayak gabrak pirang-pirang sih alat-alat sih gari-garine misale ya wong Jawa terus ngerti misale ya lho ora ngerti misale jare gemenang kan sanggar Purwakala kuwi ana masakan sing temako top ke bas. Wah, misale carane ya mie super ya, super mie. Iya. Ada masalah sing go padane jare ana masakan lompong. Kowe pancen anu jan kudu dirasakno. Mereka wis tahu aku. Wis tahu. Lompong? Iya. Sing lemes? Ya, lompong rasanya lemes apa kaku? Ya itu kadang-kadang. Sing anane lompong panganane wong kunak cara wong iya. Ora lompong tok. Basa siki ora kenal lompong. Anak pupus ganyong. Pupus ganyong bisa nggo lawu
sayur ya. Mami ya, gue nggak fokus Sing gue der. Angger sing digoleki nang bagi wong sing padahal wong semene-mene wong kepel-kepel ayo gue. Iya. Nyong si wong rotok ning angger orang goleki daging sapi, daging ayam, orang iwak pedus orang. Goleki ya gue sing menu sing sekang alami. Iya. Kajaran marah kena budrek. Budrek kan ngerti budrek apa? Putrek ya anu sing kae dadak. Bekurang. Budeg. Oh. Ke budek Mas. Iya. Ini sing jelas aja barek Kang Gambas Kang Dreder. Sing masalah ke mau anak lengger, anak apa, kowe nang Sanggar Purwakala kan sana ya. Sana. Hari sing ciri Aduh. khas makanan gue, Berangkat. sayur lompong, anak ayam goreng, anak sambal ijo. Aja khawatir. Kowe perlu di Aja khawatir mengko nek pancen piye keseniane apa budayane dhewek wis urip. Kowe masalah jangan lompong, jangan gandul, jangan apa kowe jantung. kukus ganyong. Kowe anu metut buri, anu menginti di dhewek wis. Udah menggatoti. Lah Inti. menginti di dhewek. Ya tadi kan menggatoti. Lah wis pokoke wis oyak-ayak pada ayo kowe. Ya sing arane panganan khas panganan Jawa darane bolet gue secara arti ublak nang wong Jawa gue bolet gue bisa jadi panganan warna pira jajal sing condol Cibel, lemet ketuk, tape katok. intil Aku ora badane kapan ngene kabeh-kabeh deplok anak gathok deplok anak intil deplok aku wis dalah-dalah nyelongo depangan bro lha bingung gue bagiannya mongko nyong bagiannya lompong ayo gue nyong bagiane lompong padune wong Surabaya ngeletak Katok. cipel Pong ora susah demo paru zaman dhisik gawe masalah tekan boleh siki boleh digawe roti bolu anu nyelkamin banget ala digawe roti sing kan muntung Sing bolong tengah. ya gue baru dadi boleh diolah apa bae anu bisa nyong tau mangan enak Ngomong-ngomong Kakang Gambas Kang Dreder, ki wektune wis sore wis ki wayahe pada makarya, pada kandha bae kok do main nang bojone. lah wong angger wong seneng gue ora mikir nang wektu Ya, wong seneng wong sarane wong Jawa jane si ya dong siki pumpung lagi pada kumpul seneng-seneng jajal ngapalna gending Jawa jone kena terus nyong kena syukur pisan anu arep njaluk lagu apa teyeng joget ya Paling-paling lagu nek iki dhewe ora Ora, aja. Kowe tau belum ngeri. ajar kowe Ki kok ora bae Laura ya zaman ini Wes semengene aku tak ndeleng bae jajal argumen ketoprak kan anak gandulan jajal iki gandrung aku tak ndeleng kaya apa rasane jare tahu dadi ketoprak aku tak ndeleng gandrung Tapi ketoprak siki sejen Pak Kang Gambas. kepriwe Ketoprak sing dapat piring. wong padune ketoprake wong Betawi Lah kok nang bokol ora ana ketoprak kaya kowe? yo lama nang bokol ki ketoprak sing tayang nembang nyong kemien Jamane ketoprak dapat piring. makasih yang ada ngomong ketoprak sing gawe piring sing ana pentang pentil pentol Ya bener ono maning. lu aja salah wis sing panganan enak panganane wong kota pental pentil pentol angger regane intil gatot cipel Kayak gue sih. iya ya sing wis ana kesenian nang Sanggar Pokol ronggenge si sana lenggerane sana mung bae lenggerane gue si nganggo musik HP urung nganggo asli candu mergane candunge ana ora ana sing notok ndak siki maju jajal ulah nasi notok kepengen ditotok sing cocok candunge udukan dreder iya Jalur nak kasih dhewe kan ditotok ya, Mbak. yo kok bundak kang wong loro kabeh-kabeh notok pokoke
ngono arep praulajar. Beleneri. Kon gantung. Ela. Kabehna gending Jawa sing kepenak cara kono emute gending Jawa sing kepenak gending apa? Gending kudu lagu. Angger lagu sing musik model iki Angger gending bendrong metan kudu gending. bendrong moni bendrong kuwi ya gending. Tapi ana bendrong metan apa ora? Bendrong Wong undon. bendrong kuwi ladrang bre. Tapi sakermunane ora ana bendrong metan ya, Mas. Ora ana bendrong kulon ya. Telon. Bendrong Lor kulon. ngetan anak, ngetan orang anak. Soalnya ngetan cara Kowe wis kesenian jaga wis dadi. Lah siki awake dhewe arep kepriwe supaya kesenianane bisa maju. siki ngaju-aju maring budaya seni sing jajal wong sing ketone seneng maring seni DPR Yes. Kayak iki ngomong jame wis Wis wayahe wong pada siki bojone rika pada goleti. leren apa arep adus apa arep ngopi arep apa aku sing mau urung kelebon tai ngasuk. aku kan Siki cara wong gemene ngomong malah malah witasku bata-batu mataku sing Siki gara-gara jabane kang gambar sang gleder. Diniati bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga Sanggar Purwakala kowe bangkit maning kaya gemien. amin Boleh dukungan Kang. Ramane kok dukung ke ramane? ya kian mbok mangkar anggar awake dhewe mulai wis katon mbok menawane apa para kae anjur gelem nyelinga ya Ayo, aku gue. sesepuhe sinan desa iya ayo gue ning siki ya sing pokok ya maju pada siki sing nggo pokok niat tapi kok niat wis gue ya padahal revisi niate nyong aja pun ngomong rok maju de jalana wong aku wis mlaku wis mlaku ora susah pamit diperantap jalan wis mlaku nyong ngerti abi cilik kurang tahu berangkat sing gue kayak gue Siki siki pada Rika kadang nganti ngumpruk nganti kosoran kok bengi ngono. Aku njaluk pamit wis lagi deteni kan nang mikir apa acara maning. ya wis berhubungan acarane orang mung zaman menganak kok zaman siki aku mandan ora aduh iki melu zaman siki mandan ora percaya piye Ora percayane. ora percayane wong anu anggar mlaku gak mentok Ya aku kan jenenge nabrak anak-anak aku ya tabrak wae. Angger percaya marane ki musyrik. lah mandel bukan jane sih lho mesti standar aja wis kudu muti gue ora pemikiran yo ngomong Ngomong karo jaman gemen ki wis ngakune tua tapi ngerang jaban enom tan repot. ya Sing soalnya iki bae kakang-kakang nyong pangukurane bae nek padhaan yang ngono nyong intine wis apa? Melu berpartisi sapi. Apa namanya? berpartisipasi gue Sing bener udah der. berpartisipasi Partisipasi. ya gua akan ngelongok kayu bejane partisipasi parsi parsi kecep sap p pit sapi ya ya jadi ya sini kayaknya berjambul Angel. kira bukan dinagi ya sementara awake dhewe arep nguripaken kesenian ya wis pada ketemu kayaknya berarti kan wis pada dene niat kayak wis karep kayak kita wis niat wis karep kok kan susul kesempatan ya kok sampean lagi di enteni nang wong arep kayak enteni nang wong arep Apa nang wong mburi? ora nomor dia kok anu duweni kegiatan wis jame dia kudu Pindah. ya kan perlu ketemu karo wong padha ki mergane tegere-gere wong dia ngurusi perkara berarti dia percaya bae maring dia mau kepengin awake sehat
Dadi cara siki nyong gemien gue dengaran kan anu olahraga. Iya. Siki jere seni apa? Anu apa? Senam. Ya gue Lah, senam. gue ngomong-ngomong masalah senam. Senam kan biasanya terus-terusan. Tergantung Kang Gambas, ke senam sih karo kudu terug-terugan. Senam lansia ya anu anak, ora kok ibu-ibu tok, bapak-bapak ya kudu senam janen. Dede papan aja, Bu. Ya apa anak? Ono sename kan menek di kelapa. Lah, wong gue sing tenang nguripi bojone. Gue ya berdaya senam jane di senam anu. Ya. Senana sida. Iya, apa-apa aja kudu ngoleh hasil. Ada orang ngoleh hasil, arep apa mulane mau sing bisa ngururi karo nguripi. Ayo, ya kayak gue bejabul, aku ya matur nuwun ki wis Oh endong. iya, dia nyong wis WA. Zaman sih kan ada WA. WA si panganan apa? Kae sing diwadahi kae Tanpa. tanpa ana ireng putih kae. Lah pae tuh dia sing bak kembok. WA ke ya ana wong ngabari iki nyong keperluan nang kana maning, dadi pangapurane ben aku njaluk pamit karo Nika Pada. Iya. Wong ana salah lupa nyuruh pangapura, moga-moga sing apa ya? Ya boleh melaku ya sing hati-hati jambul. Wong anggar bahasane cokan anak gajruk anak gajruk kan aja ngumpul-ngumpul. Ya sekali pejabul. Ya pangapurane WA. Tapi ngesuknya bisa kumpul maneh. Insyaallah ngaran paringi sehat, ana wektu insyaallah aku. Ya kepriye gawe ora lucu-lucu gawe. Suara aku ora kaya Gambas. Gue dar. Orsa badia kan nang orang kayak bae semengi. Lah yo ora kaya gue. Pamit ya, Kang Ya, Gambas. ya. Ayo salaman. Aku perlu salam karo Nika. Nyong anu nggo di salaman anu karo ngomong njaluk tulung nyong dukung dibantu direwangi. Direwangi apa? Nyong duwe niat gue tumrap nang nyong anu apik banget. Apike banget. Nyong kupinge wong budek tapi ora susah ngomong pernah ndak guna bisa mengenakan bukan wis ngrewangi. jani nge nyong anu asal usude nyong sing gawe cara nyarani maksudnya ngomongi gitu gue. Oh kayak Ya, bahasa orang Syrian dari salam Orang musuh kita tadi maju, anak mau ngomong orang ngerasa kok maju dia mengko kudu deh arep bahas masalah budaya saurunge nganti menyat wong anu tes ngorok cara wong turun dibuka urung menyat madu dubrak-dubrak dia nganti menyat. biasanya harus menyatakan disucul. Aja wis Dah aja gue. hati-hati nang dalan. Ya, matur nuwun ya, Bu. Ya, kepandang ya Kang, kepandang ya Kang. Tomadowi ya kok. Purwakala Culture Based Education, santun, bijak, dan berjiwa luhur.